Janora kuno manis sing manis ra wis suwe. Dendang aja.
Labu ponang kayune pakon tukang ngegong nganggo sore apa busi yang pripet ngondeleng nas rengenge kok suwe-suwe gateng ya nah iya kenapa kena ke rengenge ne ayo laku di sito ra ngenteni iya tegele bajik ora niteni kang jalanan rukun kang dasman kendange kenapa sekutu bersatu sekolon belajar patoma Hasan Tirban mana merakati Hasan Tarkaren wang bagus San Jasman dasik takane ya sekolah bare godok ener putus sabar salah tarang jangono jangene kodong sari bisa kaya jamin jatuh mas tega ramah nyomelu asapa yolayung masalah butuh kae kae butuh kusik nyabut dame korekun kae kae butuh kusik nyabut pedot ya kepriwe makoke nyongi rahasia karo pengendang kon gawe ora usah ngomong semeningir kamelu Rika sing penting enak kulane apa itu Rika sing penting enak ala nyong ya moh sing penting enak tah sah wis bisa kok ora percaya ih ayo mangkat nandur royong nandur gambili gotong royong dandani kini nandur royong nandur gambili gotong royong soleh to ya walu lu lu sus ah
sejane kelakon areman sayur pace lo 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 prayo ae terasa ya ya promesa ya kuasa putri kecarane dipedot kutir di Banyumasan ya gawe bentong kayune jeruk mlebung sengkong matane ngantuk ayo mas ayo mas, ayo, mas. Pengadegan pile man ae la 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 wong ampura hau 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 oh cakre umanku Lemas cocok pelat tuh.
Adi buka, adi buka, adi buka.